Ayo Kak. Nah, nggih, nuwun pangapunten nggih Pak Lurah matur sembah nuwun. Lawong mbok kebesino. Kon to lek. Kon Karo mboke sing ayu. aku ngerti, kok bisa. Bakul gedung nanti ya niki ya. Nah, ngene. Nah, kan cocok banget ya, Mbok. Lah, ya penggemar Yu Aris ado-ado sekang sapang ki, Lik. Mbok, aku pengen kawin, Mbok. Mbok, pengen kawin. Aku pengen kawin, Mbok. Salaman, Mbok, salaman. Dalem? Sampang Ringin. Oh, Sampang Kebumen ya. Kebumen. Oh, Sampang Ringin. Oh, jurang jero. Jenenge Kepereng. Niki bakul ondol. Pun Bakul terkenal. Ondol. Nun, Uru. ja. Sampean dereng nate niki ngerasa di ondole niki Mbak Tini napa? Oh, kayane nek tek rasakaken ondole ke lajaan. Ngelamun. Monggo dipinaturaken wonten mendem wedokan. Ya Mas Meung. Yo Risto